kayak wedang. Aku njaluk pomit. Gua momiti rambutmu ya. Njaluk pamit kok njaluk pomit ora. Apike kowe wae terus sing ngomong aku nang kleru terus. Nah, tilo mekaten mukulun kula nyuwun pamit. Surtiti ngati-ati. Duga-duga digawa. Kebat kita budhalo kapokno Bathara Guru non ngestaken dawuh nyuwun pamit. Oh, tenanangan. Kowe arep ngopo kowe? Wis ayo gek menyang kok dadak suwuk barang iki. Gawu gong ora. Wow. Werkudara kita arep ngopo? Sepisan. Aku njaluk pangestu. Mergo pegaweanku ora baeng-baeng. Aku arep karo Pulun Sanghyang Bathara Guru kakek wedang. Iya, Pulun pangestu niki ta ora bakal kalah kelawan Bathara Guru. Begitu. Moro remangus wohom yong ambrengeng kati karunaning kaswase om Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng Petro wonten dawuh bukulun ojo kaget ulun ingkang mitulung iki lawan jeneng kita duk nalika kita manjing wonten kawah candra dimuka inggih malah kula dereng ngaturaken panuwun kan bukulun Sang Hyang Bathara menang kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan bukulun mboyo ora dadi ngopo Petro Bagong dalem ulun ingkang mitulungi kelawan jeneng kita saka kawah candra dimuka ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun dene paduka Iwang Adi pukulun Sang Hyang Bathara menang sampun ngentasaken kula saking pasiksan kawah candra dimuka iya Bagong mboya dadi ngopo nun mboya dadi ngopo mboya ya ora ora dadi ngopo dadi mboya dadi ngopo. Wah, basa dewae angel. Ha iya. Pukulun, ulun, kita mboya punapi. Punapi apa? Punapi gledhekan. Ak tonyo munter ndasmu. Luwih karo kakangne kok kaya ngono to. Oh, iki apa-apa tok rungokke kok tok omongke. Punapi iki apa? Punapi iki apa? Mbuya dadi ngopo? Mbuya dadi punapi. Ngono. Oh, nggih. Bagong, dalem punapi. Lho. Pukulun, heeh, pukulun karang kuwonak wale. Anane kita lawan Petruk ulun tulungi. Sarta ulun papanake ana ing ngundarandir bawana. Merga ulun bakal paring sewiji-wiji kelawan jeneng kita. Kulo terus ardine iwine. Kuwi ditandur nang dasmu kuwi, Pak. Truk iki kayangan cangkeme sing ambil lho, Truk. Ha soalé kowe iki ngeyel, goblok turu ngeyel ora. Asik. Ya ora, asik ngopo? Kok ngerti-ngerti njur asik iki? Para widodari pikantuk bakmi. Ha iya. Ora masalah, berarti gledhekan mburi mau, Truk. Heeh. Grumbreng grumbreng grumbreng. Ngerti metu, pecungul, pecungul. Sulapan. Piring. Bagong, dalem kita aja sembrono. Yen nganti kita sembrono nyawang kang ora-ora, kayangan ngundarandir bawana kuwi kebak walat. Apa kita kepengin wuto? Ampun. Punapi? Pukulun. Pukulun. Kula namung mboten sengaja, Pukulun. Iya, Bagong Petro, wonten dawuh Pukulun. Ulun jarwani. Jarwani sapa? Jarwanto, Jarwanto, Jarwani, Jarmiyem. Plotrae katok. Aja. Jarwani ku ulun kandhani kok Jarwani kok kula warga ora.
Angetan aku ora paham nangkap kata-katane pukulan Sang Hyang Bathara Wenang. Merga ulun darbi wahyu. Oh. Wahyu pukulan? Iya. Kang aran Wahyu Pamong Praja. Wah. Oh. Satpol PP truk. Ya Wahyu Pamong Sejati. Oh, Pamong Sejati. Iya. Sapa to ingkang wajib nampa kejaba amung jeneng Kitra apa kawan Petruk merga ing antaraning Gareng Petruk lan Bagong kuwi ingkang sayekti dadi pamong sejati mau mung Petruk kelawan Semar. Oh, ngrungokke rawe. Aku jalukke Wahyu to, Bagong. Yen kepengin Wahyu iki isih ana sisa siji. Wahyu ingkang urung ditampa dening Titai. Ya kuwi Wahyu Nelongso utama. Niku kekuatane menapa, Lur? Yen kita nampa Wahyu Nelongso utama, selam sakjroning sak suwining urip kita bakal urip nelongso kanthi ora ana pedhote. Pun mboten kedulungan Wahyu mboten patheken. Mane entuk Wahyu Nelongso utama mbok ya wis. Sawise kita nampa wujuding Wahyu Pamong Petro, mengko kita ingkang kudu ngapokake Bathara Guru. Sananipun wong nyatanipun kula menika kawon kaliyan para dewa. Nek mboten panjenengan bantu, kula tangel amun iso gawe wiranging Bathara Guru sing pun gawe sengsara kula kali Bagong. Ulun ingkang bakal gawe srana sing wigati kita tampa dhisik Wahyu Pamong Sejati iki pun kawan Petro. Gunjang kancing langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Ing menawi tulah mengaten kula namung kantun derek pukulun monggo latri maringaken mara gage tampanana pono kawan Petro. Dewa-dewa sukata wis manjing ana nganggo kita apa ana kawan. Weruh ora, Gong? Weruh. Kaya lampu klip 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 klip. Terus langsung manjing ning awakmu. Wah, iya siki. Wong iki nek nrimo lelakone sarwa ikhlas, sarwa sabar lho, ora gleleng. Entuk Wahyu Pamong Sejati. Luar biasa. Heeh, biasa di luar. Iya. Nyenengke pokoke kowe terus. Iya. Ha terus kula le ajeng. Sik, Truk. Gledekane liwat neng. Heeh. Kok wirawit iki bakul apa ya? Ora ngerti aku. Terus anggen kula ajeng males ngudi tuwuh lara wirang kula kalian Bathara Guru Petruk lawan Bagong. Kita padha megengo napas ulun ing bakal nyebdo lawan jeneng kita pono kawan sak karone. Wujudipun menapa pun wis kita manut lan panjenengan ulun pono kawan Petruk. Gunjang ganjeng langit kelap-lapatun lirkin sanging risang mawe gandrung ing sigra megeng napas pono kawan kekalih tanggaping gati Sang Hyang asih prana eling-eling jawata sak ciptane dadi sak sedyane ana ilang wujuding kula Petruk sawang kula Bagong satring madu kora miwah satring Jodipati dadi kaget kadra kasan kula Petruk kantong bolong wau. Thank you.
bumi kuncing langit kelap-kelap katon lirkin canging lirkin canging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik ing kita wis salin wujud pono kawan kula wujud menapa wukulun Petruk wujud Raden Janaka Werkudara utawa Bagong wujud Raden Werkudara. Waduh. Dek. Delokna aku, Dek. Wah. Waduh. Ngopo kok gembos bane iki? Werkudara iki sing duwe mesti muring-muring iki. Kayak Werkudara apa-apa kok minggu walian Bagong. Diampot kayak ini. Pono kawan, wonten dawuh kita wajib nganggu ukarane Arjuna apa dene Werkudara. Werkudara slap sak suwene uripe ora nate lungguh ngisor. Lungguh dhuwur, Gong, ngadeg, Gong. Ane kleru. Sudu yo yo. Arjuna wonten maring dawuh Pukulun. Yen Petruk memper mergo suarane tiru sapa-sapa bisa. Arjuna wonten maring dawuh. Raharja sak prapta kita tansah pinaringaning kawidadan. Niring sambi kula kemarin kula ngaturaken sembah. Semoga main pabek di kulo kunjuk pulun. Wah, durung. Ngampet tambegan kit mau. Werkudara. Oh, kaya truk ngeremak jeb. Werkudara. Aku nyebutnya piye itu? Kakek Wenang. Kakek Nenek? Kakek Wenang. Kakek Wenang. Orang Jawa-Wawa. Wah, bisa jeblok petengnya itu. Dampet, bisa tadi dapuan ini dewi-dewi kok. Podor Arjo sak prapto kita, Werkudara. Sapi ayu ngani kawi tetan dirik sapi kulo. Wah kakek nenek di mana? Wah sembrono Gong. Wah sudet. Iya iya ngarep nyudet wae mingga kita ulun nutus mekaten bukulun mekaten ora mekaten Werkudara ki ora basa. Iya lali. Mbok kongkon menyangeti kakekku Wenang. Budalo. Budal numpak om. Sit ngene wae, Gong. Piye? Kowe ora usah omongan, aku sing omongan aku ndak ketara. Wes. Role. Aku arep pengen dadi artis kok. Ora entuk omong. Ya ning omong ning sithik-sithik wae. Ha iki nek kowe omong konangan kayangan walah merkoso. Budhalo marang kayangan Suralaya. Wah. Jelampur, jelamprong. Jelampung. Jelamprong kok jelampung, jelampung. Jelampur. Jelamprong. Jelamprong wonten dawuh Kakang Mas didhawuhi budal nang Surabaya Suralaya Suralaya ayo bodho budal saiki kakek Wenang aku njaluk pamit nggo momiti lambutmu wae njaluk pamit kok njaluk pamit ora apike kowe wae terus sing ngomong aku nek kleru terus Nae telo mekaten mukulun kula nyuwun pamit surtiti ngati-ati duga-duga digawa kebat kita budhalo kapokno Bathara Guru nok non ngestaken dawuh nyuwun pamit
Madal Basilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Arjuna. Saya gak menyangkut dadak suwok barang ini. Gak ugang ya. Wow. Werkudara kita arep ngopo? Sebisan. Aku jaluk pangestu. Mergo pegaweanku ora baeng-baeng. Aku arep karo Pulun Sang Hyang Bathara Guru kakek wedang. Iya, Ulun Pangestu niki ta ora bakal kalah kelawan Bathara Guru. Begitu. Iya, warku dhewe. Jalu pamit. Wah, tak matek aji bantuk bodho wis. Brahma Kumbar. Jalu pamit kakek berat. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik eling suarane sing gedhe. Iya. Ojo nganti malik cilik mengko ndak kunangan. Iya, aku nek malik cilik. Nek wis rampung-rampungan. Biasane malik cilik. Aku njaluk pamit. Itu modar ora asem kecemplung ya aku. Kini dungan ingkung lirwowo sing pini panco babato king ayam mono. Guru aku sing teko. Wong mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng kakang ismoyo ya. Wonten menopo kakang dini cengandiko kakang ismoyo rawuh wonten ing kayiwangan. Nanjih ke karo
anak-anakku sak karone Atmajani pun Kakang Semar. Ya sinten Kakang? Lah kok dadak tambuh apa ora tekan kene anakku? Petro karo Bagong. Sing tak utus nyuwun ngampil ya kuwi gamelan Lokananta. Gamelan Lokananta tak silih sedhela wae ning Karang Kadempel. Lah ming tak utus supaya nyilih gamelan Lokananta lah kok dadi anakku sak karone ora bali iki do nendi? Anakku sak karone ora bali kuwi do menyang endi? Nuwun sewu. Kakang Ismo ya sampun ngantos kejoting penggali kula badhe waloka. Iya, kowe arep jujur piye? Sekawit Petruk kalian Bagong panci sowan wonten ing Kayuwangen. Nyuwun ngambil gamelan Lokananta. Nanging trekahipun Petruk kalian Bagong ing nilar tata krami, wekasan kula yumutaken mboten gego tumunten dados dukanipun para Jawata anak-anak kula sedayanipun. Mboten tarimah menawi Petruk kalian Bagong tumindak mboten mawi tata krama lan unggah-ungguh wonten ing Kayuwangen. Tumuli lajeng dipun rangket dening para dewa anak-anak kula ing kapandhegan ingkang putra pun Bathara Indra. Sedaya sami nyuraosaken sarta munjo atur ngersanipun ingkang rayipun Manikmaya. Klepatanipun Petruk kalian Bagong menika sampun mboten saged dipun paringi pangapunten. Kedah nampi paukuman dipun cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Dene putra-putra panjenengan Petruk kalian Bagong sak mangke sampun mapan wonten ing kawah Candra Dimuka. Lah kok iso piye kuwi? Suram-suram tiwangkara kinggenir mangus wakang layon dinyo ilang kang memanise wadananiro layu kumel kucemrah nyomaratani ing Petro Bagong kowe lah kok ora kenyono-nyono ora ngimpi apa-apa kok aku kelangan karo anakku sak karone Petro Bagong. Matimu ora mati sia le. Kowe mbelani karo wong tuamu. Ning apa Semar ya ming arep meneng wae nek anakku loro dadi korban. Nggon mumung kepengin nyuwun ngambil gamelan Lokananta. Kowe nendi le anakku Petro karo Bagong? Astu nomo sidam sekaring bawono langgeng iki kaya wayah ulun panengah Pandhawa Arjuna kasinggan mekaten mulun kula ingkang wayah pun Arjuna kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya ulun tampa pangestu ulun tampanono Janaka kula pun dinggo jimat paripe dayanono ing kasantosan awarku dara padha rejo sak prapta kita. Werku Dara padha rejo sak prapta kita. Guru. Kakekku. Aku aturake basaku katul.
Iya iya, warku dolo ulun tombok pengestu ulun tanpa nono tak gegem tak gegem tak unyet unyet apa ta wigatine jeneng kita sowan ngabiyantara pun tembang ngrawat-rawat binto mbok bakul sinambi woro Kakang Semar badhe gadah damel inggih menika ngresmekaken papan ing mapan wonten ing Karang Kadempel papan panggaring-garing penggalih para kawula tumuli utusan kaliyan atmajanipun Kakang Semar inggih menika pono kawan kula Petruk kaliyan Bagong nanging nggo sepriki Petruk kaliyan Bagong boten wangsul dhateng Karang Kadempel pukulun menawi dipun keparengaken ing wayah pun Arjuna cemadung dawuh pono kawan Petruk kaliyan Bagong sak mangke mapan wonten ing pundi yo Bathara Guru kakekku mula aku wangsul ana pitakonku Petruk karo Bagong iki lepajan Bathara Guru iso mereka keterangan lewat surat keterangan jadi tanda tanda karo Pak Duku aku rantri pagi Arjuna ngunten maring hadap kita ulun Jarwani Jarwani adine Jarwanto nyuwun pangapunten pukul mbok menawi Kakang Mas Werkudara menika medal repat kepanasan kenging walating kadewatan ngendikanipun boten kados adat sabenipun ya kaya ngono kuwi wong kang ora duwe tata krama mesti bakal kena walating kayiwangan wah aja atun bisa apa kuwi jenenge opo aja atun bisa nyucuk ngucap kang ngucap dadar aku liwat rebakan masal ora dadi bayo kita omong apa wah Bathara Guru kok pupine kudu presake ora kru omongane ting medhot tet Arjuna ngonten paring ngadhap aku tak guneman kelawan jeneng kita wae rumangsa ora dong lamun guneman kelawan si Werkudara bareng Paduka pukulun kita ulun Jarwani lamun Petruk kelawan Bagong samengko wis mapan ana ing Kawah Candra Dimuka merga ulun ingkang paring paukuman ulun cemplungaken ing Kawah Candra Dimuka Kakang Mas sabar Kakang Mas Kakang Mas sabar Kakang Mas Kakang Mas sabar sabar kula aturi sabar kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran wah ora ana babar pisan yen to Petruk karo Bagong dicemplukke nek kula renang kawah kawah jodro dimu gogo arepe dhewe Kakang Mas kula aturi sabar ulun mboten nginten menawi Paduka mentolo dhateng Petruk kalian Bagong ing mekaten kula mboten narimaaken menawi Paduka pukulun mboten paring panggesangan kalian Petruk kalian Bagong sampun mapan wonten ing Kawah Candra Dimuka kelilan ana kula badhe ngamuk wonten ing kayangan wah aku ya arep ngasur ngamuk aku ya arep ngasur arep kapur ing kayangan wah tau udet-udet kuku Pancaraka mudhadi Bathara Guru Werkudara Janaka yen kita arep wani kan panjenengan ulun kita malah keluputan ora perdilu Kakang Mas kula suwun panjenengan kendel kemawon pangandika panjenengan kelenta-kelentu kelera-kelera karo kene sapa kula aturi kendel kemawon wah aku nesu
Inggih kula ngertos. Kula tetep badhe nyuwun supados kula dipun cemplungaken ing kawah. Yen kita njaluk cemplungke kawah, apa kita njaluk ulun sirnake? Wagake. Aku sirnakno babar pisan. Kula atur nyirnaken dhateng pun Janaka guntur geni guntur angin sirnakno Janaka lan Werkudara. Janaka, wonten dawuh. Iya apa iki dewa kok dolanan kembang api? Menika guntur geni guntur angin. Kula lan panjenengan Kakang Mas mboten menapa-menapa kenging guntur geni guntur angin. Wah. Wow. Kakang Mas wahipun sekedhik mawon. Wow. Ketiban Cestri Sula. Ora ati. Aku dilindungi Cestri Amin. Dewa lo, regane katiku. Moro mati dening aku, woy. Janaka lan Werkudara. Kok dadi kita digdaya Janaka Werkudara. Tiang boten lepat menika boten badhe kenging pusaka menapa-menapa. Wah, wong dodol kupat ora bakal kena pusaka apa-apa. Kakang Mas ngendika menapa? Kowe mau apa apa? Tiang boten lepat. Waduh, kruku-kruku wong dodol kupat. Saya esuk, saya esuk. Kula ana ing kegumana musik ana ing paningalku kejaba mung tumbuhan ing sego. Kakang Mas menika werna-werna. Menawi pukulun boten saged nyernaken dhateng kula, paduka ingkang badhe kula damel lengser saking Silaka Ndawaru binangun pukulun. Kawang-wang gegono bang sumirat ing metro kowe tak kongkon malah tekaning bati Bagong sapa sing arep gawe panglipuring kawula sakarang kadempel monggo kowe sing ditresnani wong sakarang kadempel Bagong. Wah, Petro, ora nyono kowe tak gaweke beskap, tak gaweke blangkon malah mbok nggo sangu mati. Wah, Bagong, kowe kok mati kok menganggo training tok. Aku piye iki ora duwe kanca? Kancaku meng gareng. Iki kepiye? Semar ora iso urip nek ora ana Petro, ora ana Bagong. Aku tak melu nyemplung ning kawah wae carane. Kakang Semar. Ngopo kowe? Kowe wong jahat. Kowe wong wengis. Kowe wong ora duwe rasa kamanungsan. Mesthine kowe dadi dewaning dewa iki ngayomi karo titahmu sak jagat. Lah kok dadi malah kowe mateni wong tanpa dosa. Dosamu mbok gembol, mbok indit, mbok kempit.
Apa rumangsamu sesuk ora ana sing ngadili karo kowe? Eling Manikmaya. Panguwasa tunggaling jagat ki mung Gusti Ngakarya Loka. Monggo kowe iki dadi makhluk ing sing gawe urip. Apa rumangsamu kowe tumindak Allah kowe ora diitung dosa, tetep wae diitung dosa. Kowe mateni anakku Petruk, mateni anakku Bagong. Utangmu sesuk mbok saur karo sing gawe urip kapok kowe. Wis ora sandak tak kowe nyanak-nyanak karo aku. Aku tak nyemblong ana ing kawah Candra Dimuka. Aku ora iso nek ditinggal Petruk karo Bagong. Atiku ki dadi wong tuwa lara. Atiku dadi wong tuwa kudu piye lek ku arep nglakoni. Kowe wengis, kowe Manikmaya, kowe jahat, kowe destwa ning watakmu Candala, budimu nista kowe. Ogang Semar. Kakang Semar, kula nyuwun pangapunten. Kula dosa, Kakang. Wong iki anggere wis nglakoni lagi sadar. Kula dosa. Sega wis dadi jenang. Ora bakal pulih dadi sega meneh. Kejaba nek tok janganke krecek. Kuwi jenenge cocok. Kakang Semar sampun kados mekaten, Kakang. Kula sampun tobat. Piye tobatmu ora ana gunane? Anakku sak kloron gareng ka anu Petruk karo Bagong mati nang kawah ora iso bali meneh. Aku mung arep ngresmekke kowe kok kowe iki tok gawe angel to, Guru. Mbok yo nek ana wong arep ngresmekke papan sing becik papan sing apik iki aja tok gawe angel. Pira boro mbok sokong danane kurang pira? Kebutuhane apa? Lah kok kowe iki malah lah apa kaya ngono kuwi wis wangun wis becik Kakang Semar. Ingkang mboten tarimah mboten namung panjenengan. Sapa? Janaka kaliyan Werkudara ngamuk wonten ing kayiwangan krana kula mejahi Petruk kaliyan Bagong. Kapok kowe. Kapok kowe. Iki engko nek nganti tak sebar-sebarke lumantar grup WA Negara Ngamarta. Sing tekan kayangan ora ming Ndara Werkudara Ndara Janaka ning Ndara Kresna Ndara Puntadewa Ndara Setyaki Ndara Gyatut Kaca Ndara Antarja Ndara Antasena kabeh do tekan kene do ora trima karo patine Petruk karo patine Bagong. Ayo. Kayangan geger. Kayangan morak-marik mergo saka apa? Kelakuanmu kuwi. Ana wong kepengin nyuwun ngampil. Lah mbok mestine nek kowe iki dadi guru sing apik dadi nalindraning dewa sing becik aja kok Semar mbok wong sudra sempali pidak pejarakan jalmawanan saumpamane kuwi rak titahmu to. Nek nyuwun ngampil karo kowe iki mbok paringana ngampil aja tok gawe angel. Wong nyilih ki adile mbalekke ora ana wong nyilih kok ngehaki sak teruse iki ora ana. Aku ya arep balik ke gunane apa aku kenggonan gamelan Lukana to? Karang kademel ki ya gablek gamelan. Nek wilane nggo nutuk diasmu iki nek wilan. Semar kelangan anake padake. Mula omong aku sak karepku. Inggih, kula mboten menapa-menapa, Kang. Ha arep ora trima ya kena. Ora trima ya sikep tak jak nyemplung kawah. Kula ingkang kagungan kawah tentu mboten menapa-menapa. Wis ora urusan. Teko lara tenan iki. Aku lara ati. Inggih. Lajeng kula kedah menapa? Entuk kowe tak ngapura. Ning kowe kudu iso nguripke Petruk karo Bagong. Kakang Semar. Petruk kaliyan Bagong badhe kula gesangaken. Nanging Kakang Semar kedah saged ngasoraken kridanipun Janaka lan Werkudara. Apa mbok anggap aku wedi karo ndara-ndaraku? Kae ngamuk kae nek aku sing nyirep, stop, langsung do mandeg. Mergo kae do manut karo aku. Menawi ngaten kula nyuwun, Janaka lan Werkudara dipun ndakaken kamurkanipun, kula ingkang badhe gesangaken Petruk kaliyan Bagong. Anggere kowe ngapusi titenono.
anggere kowe goroh titenono. Ndaraku Werkudara, ndaraku Janaka iso tak ndakake kamurkane kowe ora nguripke Petruk karo Bagong. Wah, Semar ngamuk neng kayangan tak rubuhke Suralaya tak kandhani. Kakang Semar, Ndara kok ketemu kula kaya kipa-kipa. Kaya moh ketemu. Kakang Semar, aku tak ndhisik. Mangke riyen. Aku dikon Bali Sembodra. Lenggase. Jare sampean ngamuk. Iya. Kale sinten? Kakang Mas Werkudara. Teng pundi ta niki? Mengkorak tekan kene. Ndara Werkudara kok nendang. Wow. Kakang Semar jaluk kapura. Mboten dados menapa. Wah. Yo. Kok dawa men. Wah, pancen ora utuh. Nggih. Sampean do ngamuk teng kayangan mbelani Petruk kawan Bagong. Ngeri cemplung aku kacau ngerim kuang semua. Mangirin. Tak. Ngopo kok tertawa. Plong atiku. Marem pikirku. Lah kok iso ada wujud kaya ngene. Kakang Semar, aku bendaramu. Iya. Ndara Werkudara. Kakang Semar, aku majikanmu. Ndara Werkudara kok ngendika majikan. Syukur-syukur. Ayo do Salin. Sing dandani kaya ngono sapa? Kakang Semar Salin kepiye? Salin ora saya tak uyuhi. Inggi. Ngestakaken dawuh iya Kakang Semar. Ndara Werkudara Salin. Wow. Wow jenggulmu mlocot ora. Gawe Werkudara gleleng ora jamak. Ora lho, saya tak ajar dhewe-dhewe kowe. Syukur. Petruk saka sapa? Aku nyemplung kawah, cemplung karo Bathara Guru, tulung karo Sang Hyang Bathara Wenang. Dijak ning Ngundaran Tirbawana diparingi wahyu pamong sejati, Pak. Syukur. Bagong ya ngono. Wah. Wah, dengkulmu mlocot. Wis ya, Wer. Seneng ya aku. Kukune dhuwuran. Udat-udat ora nduwe kuku warung udat-udat ora. Malah jujur tak kethok iku kune anjeng. Tak beler. Ayo. Gapure Bagong.
nek omong sak penake dhewe rumah saku. Eh, iki engko Bathara Guru nek tekan kene tanjena gamelan Lukana mbet punaka nanta wit. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Kakang Semar Petruk malah wonten mriki. Kula ingkang dados Ndara Janaka Pulun. Lawerku Dara. Wah. Wis. Kowe menengo ta Mir kowe iki ngisruh marane ora. Menika arep gelarang e. Wong wis wujud Bagong kok isih waweh-waweh ora. Kula apa Kulun? Wong mastu nama sidam. Malah ulun rumangsa kewirangan merga saka tingkah laku ulun ingkang wani mentala bakal nyirnake Petruk kelawan Bagong. Ana tetembungan sapa sing nandur bakal ngunduh. Sapa sing ngilih bakal ngulihake. Sampeyan pukulun sampun nandur piyala dhateng kula kali Petruk. Mula sampeyan ya tetep napa jeneng niku? Nyaur. Kali debt collector. Utang apa nyaru dipulihkan Kakang Semar piye gamelan Lukananta kula aturaken wonten ing Karang Kadempel Kakang nggih matur nuwun manik moyo Sena yang manggelung mintonaken mintonaken tiwi kramaniro kang kumitiraneng asto ndaramu malah rawuh Kakang Semar kok gawe panggung ditatani gamelan barang ngopo kula ajeng mbabar kesenian budaya Jawa ngono to nggih. Lah kok papane ana ing sak caketing Karang Kadempel, ana papan bawera akeh. Para kawula sing padha mapan ana ing kono, pancen iku papan wisata kagem ing garenggar penggalipun para masyarakat kawula sedayanipun. Ladal. Wah. Yen ngono pancen bener. Apa sing dikandhak Ki Semar? Wah, Werkudarane kok ora nganggo sing gembleng ya, Gom. Kuwi padha wis tak resmekke tak takokke pancen yo tunggal asta. Wah. Wis lumayan. Lah terus saiki piye? Kula mangsekseni. Niki kula ngresmekaken pun rampung nggih kula mbangun. Inggih menika Sindu Kusuma edukasi. Edupak. Nek mboten kula nak mboten nonton sing isa. Lha niku jaluki napa-napa waton pas waras pikiran kula. Nek mboten waras nggih ming awur-awuran. Iya Kakang Semar nggih. Mugi-mugi lestari widodo nir ing sambikala. Jayeng bawana wiwit sak menika ngantos sak terusipun saya kuncara saya sae saya becik lan wilujeng samudayanipun amin Pak.